sing pengen nuku wayange Mas Bisma. Yo uga dipromosikne lumantar TikTok. Akune jarang adus. Dicari di TikTok. Ini wonten gambare Mas Bisma joget. Niku. Saiki melok anu kok, Nduk. Melu kepundena dhewe Banyumas yaiku Pak Kukuh lan Mas Bima. Ana Chandra Birawa. Ya. Dan Tondo Birawa. Ya mula Mas Bisma ya. Bali ke Ngawi nyengkuyung awake dhewe. Yayine bareng suwe ana ing Banyumas. Mantuk ana Ngawi iki tak takoni iki lujeng Mas Bisma. Iya kayak gitu bapake. Bosone Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Pak Dalan. Apa kabarnya? Alhamdulillah baik. Nah, ini koncoku SD. Mosok yen cilikane iki aware aku terus. Lagi Ya, nonton ta? Nggih. Larian kula kan jenengan adus bareng teng kali wonten niku Oh Mas. betul, aku langsung ngasal. Iya. Mboten maksudnya nek riyen kan trah ya kanca plek ya Mas ya. Saiki pomo adus kali bareng aku ngono jek wani pra Mas. Wah, ya di platok bendu. Ya. Kan es. Aja ngono kuwi to. Lah Mbak Niken sinten? Ya namane asli to. Oh, Mbak Niken Diah Ayu Pratiwi nggih. Nggih. Dan menor kok dijuh gule muplak. Kok menor piye to? Dudu gule mek menor iki. Wong kaya ngene iki nek mlaku, Nduk. Mesti ana suarane dhewe. Nek Mbak Pita. Mbak Pita yo gandeng kiyaine halus, mlakune yo prete. Lho. Ora yo Demas cara iringan utawa gending ngono yo Puspawarna. Ngoten. Nek Mbak Tia umpama gending napa Mas? Umpama gending niku lewung dijaranke Sambaya. Lho nek aku tak lungguh ae sing rewong ben Mbak Tia. Mboten. Nek sampean Butut nyebutun cara gending ini jujur bawuk. mboten. Alah gangsaran. Napa Mas? Oh, Oh, kali nggih, duet. mriki. Oh, nang, adeng. Nggih. Apa tak lupa ya? Oke, nanti Rono apa piye? nggih. Duane duet dan iki uga disengkuyung dening sound system berkah 618 gune Mas Eko Kodok. Ini rencang-rencang ugi badhe jejogetan kanca-kanca nem-neman saking Sambi Pasar. Nggih, dipun rameke jejogetan sarengan, nggih. Iya, ini puji mau Mas. Sing badhe duet mau pundi nggih? Nggih, Nggih. aku tak mriku mawon Mas. Nggih. Soale Pun siap duet jenengan. Nggih, siap. Nah, ditakoni sik Mbak Niken. nek Mas niki kok ya Allah piye iki? Pelan-pelan. Pelan-pelan. Dan Kok teko? Mbak Putri Salju. Anu mriki Mas, minggah mriki Mas. Memang nyaket mriki Mas, nyaket. Ya. Paling asma sinten Mas? Kula paring asma Darus Mustarom. Darus Mustaro. Nggih. Piantun Sambi Pasar Ler kula. Saking padepokan apa wau? Pondok Pesantren Al Mutahzor. Weh. Niku kegiatane napa sak bendintene? Kegiatane iku nggih ngasah kerja ngombe. Niku jane tenan apa mboten? Nggih, Namine napa wau? Ponpes Al Mutahzor. Gak aku gak yakin iki. Niku sebuyane